pangrasaku trung tung tung bilang manisela monku muyu esemhangu jiwa kandes luwes merati pantes lamun pun kakang loro asmoro sing iso nambani rasa kapang jroning manah gemung sliramu yai tenane aduh wong manis nalikane sepisan ketemu haneng kono kae kawan-kawan angel di lalekne amar
Ayo toh. Senggane Ade. Kok iso? Ade lah nek Karanganyar ya. Nek ning Semarang? Nek HE iki lak Semarang karo Cirebon. Nek nek Magetan Madiun AE. Pinter. Nek nang Semarang karo Jakarta HB. Mas saiki pintermu pangananmu betul. Lho aku kurang ono dunyo cekel aku wis plat nomor. Apa iya? Wilu jeng rawuh ibu-ibu ing kene bekat ben rawuh. Mbak menika saking pundi, Bu? Papan? Oh, tampan. Tapan. Oh, tapan. Oh, nggih. Oh, sepanjang tong mangu. Masya Allah. Tunggale tapan aku bisa wi mal, Mas. Oh, nggih tapan sepanjang tong mau. Wah, matur sepanjang Ibu karawan panjenengan surung donga pengestu agem bapak giyana sakeluarga. Mugia mangke anu mangke saged pinarak nggih kula, nggih. Kula nggih sepanjang. Sepanjang jalan kenangan. Wah, pas. Mangga.